Oke Mas, udang kuning, bubuk kasmoro, pepiling ki aja ngantek lali. Nggih to, Mas. Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Mosok? Nggih, Ponorogo ki budaya niku yen gending aja ngantek nglalekne bubuk kasmoro. Penting ngoten nggih. Penting. Panggih kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Aduh. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Brigita. Ini adalah sepasang merpati prasasa kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejimi rutin. Ayo. Iki wis Nggih. Ayo Mas, tukung-tukung. Yo. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados kepiling bubuk asmara menika klangenanipun Dewi Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, masa. Ya, selalu nggih. Buka puasa. Waktunya sahur. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat. Iki wong bawa bubuk asmara iki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Ya, mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Mbah Lurah Sonokeling juga kemarin kita di sana beliau hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir pokoknya tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Anu Pak Trimo juga penggemar wayang semua nggih. Kok jane do akrab men to karo Mbak Trimo bareng? Tandane kok. Oh, wong bedhiten niku jan CS Elisa lho Mas niku. Walah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai. Nggih, tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan Mbah Trimo itu pasti nyusul. Oh, nggih Bandung Mbak Trimo. Lalu Pak kalian ngaturaken legendaru Mas Arif Lumar. Mas Arif Mas Arif Lumar ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu di komen. Siap Pak Yoyok pos setiap Brigita hadir. Ya siap aku bareng. Iya. Lho nanti untune dibegel ngono. Saking ngefane ben padha kok. Niku tebih lho saking Lumer Madiun. Betul Kota Madiun rada rono. Ya arep pengen ro Brigita karo Elisa ngono wae tenan diwangi suk-sukan teko gede. Ugi kula aturaken dhumateng Busri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saksi-saksi dari Magetan, Blitar. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul. Nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ya wis iki. Lunduk kasmara. Mang Masne niku Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Brigita kaya kakang abdi. Nggih gak tenang kok ya. Monggo. Jan
sumpah lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya ta. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo iya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas loh, keterangannya kudu jelas loh. yo yo jelas Emang WA-mu wis dilebokke WA-ku. WA-mu rada apik. Sing dilebokne mbek aku kok. Iya. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho sampe kabeh ta Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejeran ora to nyedak diri kita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok Pak TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung, Pak Gareng kaya Sri Gala. Mas, jenengan mau betok karo Mak Mimik to? Ah, lah. Tak cucupe. Ojo. Sri Ojo Gala. nesu ngono kuwi ya. Gagal. Yo, Mbak Lisa. Yo. Lingsam yen kemutan lelampahan kan Iya, Bir. tresno tulus nadyaning buk asmara. Jan opo-opone kok ya padha to, Bir? Diteke lho padha. Nggih sama. Kayak yo. Lah kuwi wis sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Bareng kok iso 6 to nang kowe. Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ya. Lah itu oyote kok. Wah ya. Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok lek sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal sih. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebab apa, Bir? Itu goni Pak kula Pak. Ah. Oh, wis de satpam. Nggih. Yo rasa dia. Oh. Sarep to. Ya sampe mau. Ya Mas Arif teko kok terus yo. Dadine wis Sarep yo goren wis. Ya Mas Iko apa nganggo kopi ae meh padha berarti. Dan Wah. kaya gurin nyadi ya biasane yo tekek karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Oke. Oke lah. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk asmara. Ya yuk.
duwe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tenan omah Jakarae lali ditresnani tenanan. Malu glindik masuk. Gamelan klinting-klinting. Ya yo ki mau rapone glindik. Kaya kira dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Juga dan kalau mimin apri. Oh, mimin apri perbandingannya. Ini wedok tenan loh ini. Tenan. Oh iya. Apri ini Mbak Lisa, mimin ini. Pokoknya Mbak Gita kali. Apa? Luar biasa sangat saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggalipun melih apa tesih kuat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot kulaturaken nggih goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayang, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solehah kabeh. Amin. Yen nang, ayo coba. Mbak Pina.